Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innalhamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu wa sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Sebelum melanjutkan kajian kita, mari bersama-sama membaca doa ta'alum. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa ansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaimam bila zawali ya mubdi'am bila misali alakal hamdu wal minnatu wa syarafu ala kulli hal. Humul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu taala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada 'alaina min barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Malah purut sing ngaji. Padulah apa? Wong yo ora nek gawean liyane. Yo diobrahi to, ono ikhtiare ono. Maksudku dicul-necul. Rubama kunta musian fa'arokal ihsana minka subhatuka liman huwa aswa'u khalan minka. Rubama kuntalan kadang-kadang ono sopo siro iku musian ngelakoni keelean. Iki wong elek tapi fa'aroka moko ngetokaken ka ing sira ngetokno al-ihsana ing rasa bagus mingka saking sira apa sing ngetokno mau suhbatuka oleh kekancan sira
liman maring wong gua kang utawi man iku aswa'u luweh elek apane halan tingkae mingkat tinimbang saking sira. Jadi orang itu senengane membandingkan dirinya kepada yang lebih rendah. Jane kowe iki wis elek. Tapi mergo kancamu luweh elek, rumangsamu kowe iki apik. Senengane kowe kan timbang sing ora salat, yo alung aku sing kodok-kodok lah je salat. Kuwi dadi bandingno karo sak ngisore. Ya iku mesti ae ora rumangsa elek blas. Dan itu menjadi hambatan tidak bisa meningkat. Resikone wong apa jenenge walian karo sing makola sadurunge iki. Dadi ngancani wong sing luwih apik supaya meningkat kaapikane. Hadza utawi iki makola iku agamu utawi iki keterangan iku agamu afatin luweh gede-gedene afat bencana tadhulu kang mlebu apa afat alaman ing ngatasé wong khalafa kang mulayani sapa man ma ing keterangan zakaro kang wis nutur sapa muallif ing ma. Makalah ini memberikan gambaran tentang bahaya besar yang menimpa orang yang tidak sesuai dengan saran makalah yang sebelumnya. Mestinya orang itu berteman kepada yang lebih baik, malah berteman kepada yang lebih buruk. Maka tidak pernah merasa jelek. Walaupun dia sudah jelek, perilakunya buruk, tetapi wong koncone sing dikandane sangi sore rumah sana dia wis paling apik. Itu bahayane ning kono kuwi. Wa sahibalan ngancani sapa man? Ngancani man ing wong. Wa kang utawi man iku dunahu sangi sore man khalafa. Filhali yang dalam tingkai piye bahayane ning diwawa utawi adzamu afatin iku istihsanuhu oleh ngrumangsani apike man khalafa ngrumangsani apik lima maring keelekan wa kang utawi man khalafa iku alai ngatasé ma dia itu berada dalam perilaku yang buruk tapi dia merasa baik. Itu bahaya sekali. Wong elek kok rumangsa apik wis tambah nemen eleke kok enggak ada peningkatan. Fayu ati mongko bisa nekaken hi ing man khalafa. Apa dalika mengkono-mengkono rumangsa apik mau bisa nekano ila ridohu maring ridhone man khalafa an nafsihi saking nafsune man khalafa. Maka dia itu bisa menyebabkan dia lalu membiarkan nafsunya ridho terhadap nafsunya wa ru'yatihi lan oleh ningali man khalafa ningali ihsaniha maring kebagusane nafsu. Dia selalu melihat bahwa nafsunya baik. Nah, itulah kembali ke makalah yang dulu. Kalau sudah ridho terhadap nafsu, merasa hatinya baik, itu menjadi sumber segala keburukan. Wa huwa utawi ngrumangsani bagus iku aslu kulli syarrin dadi sumbere sekabiane keburukan kejahatan ama kaya keterangan takut dama kamus dise apa ma
Makola seterusnya, makola amalun baroza min kolbin zahidin walaka suruh amalun baroza min kolbin rohibin. Makola ora iso ora diarani sithik, walaupun kecil tapi bukan sedikit. Apa amalun amal, amal kecil itu jangan kau anggap kecil. Baroza kang muncul apa amal min kolbin zaidin saking ati sing zuhud, ati sing ora seneng dunya. Anu digugai kan kan sis turu gugai ora turu ae begitu lah apa to Raiyo, ini turu kok ya ini sih turu loh yuk. Ya saya ini ngaji sih, kok baru ngaji turu neh ya oleh. Pite wis dutangi wong malah. Dutangi. Maka tiru ae, wala kasuro lan ora diarani akeh. Ora iso diarani akeh apa amalun amal baroza kang muncul apa amal min qalbin rahibin saking ati sing seneng dunya. Rahib kuwi seneng rogoba ya rogobu seneng dunya. Maqadirul amali utahe piro-piro ukurane ngamal iku ala hasabi kulubil ummali ing atase ngilang-milang-milang menghitung delok piro-piro atine wong sing ngamal. Jadi amal itu bobot nilainya bukan terletak pada besar kecilnya amal, tapi dilihat hatinya orang yang sedang beramal, itulah yang disebut niat. Fama mongko utawi ngamal saudara kang metu apa ma metu ani zahidina saking pura-pura wong sing zuhud fit dunia yang dalam ngadepin dunia. Orang yang zuhud terhadap dunia, zuhud bina tak terana, zuhud itu dingin menghadapi dunia, tidak membenci juga tidak menyenangi. Ani zaidina ngamal sing metu sangka wong zuhud rupane min amali to'atin saking amal to'at. Di orang zuhud yang melakukan to'at wa ingkana senajan ono opo ngamal to'at iku kolilan setitik fil khisi ing dalam ketoe, di dalam penampilan kelihatannya kecil, tapi yang melakukan orang yang zuhud fahuwa mongkotai amal iku kasirun akeh ala tahkiki ngatasi sejat ini, karena nanti urusannya dengan Allah. Wa mautawi barang ngamal, wa mautawi ngamal saudara kang metu apa ma anir rohibina saking pura-pura wong sing seneng dunya, anir rohibina saking pura-pura wong sing seneng fiyahing dalam dunya. Kalau ada orang yang cinta dunia tapi berbuat amal, paling-paling kok ngamale yo arep dinggo golek dunya pisan. Rupane min amali birin saking amal bagus. Wa ingkana senajan ono apa amal iku kasiron akeh fil khisying dalam ketoe, bahwa mengkotai amal iku kolilun setiti ala tahdiki ngatasi sejatine.
walaupun kelihatannya besar, banyak, tapi itu menjadi kecil, menjadi sedikit, karena tidak bernilai. Wadzalika kenapa kok ngono? Wadzalika utawi mengkono-mengkono nilainya amal, nilainya amal sing cilik dadi akeh, akeh dadi sithik. Nah iso ngono kuwi kenapa? Li anna zaidina. Karena satemene wong sing padha zuhud iku salimu padha selamat sapa Zaidin minal afati saking cacat. Karena orang zuhud itu hatinya tidak ada celah, tidak ada cacat, sehingga walaupun kecil tapi menjadi berharga. Cacat yang bagaimana? Alati kang takdahu kang bisa nyacataken apa afat fi ikhlasi amalihim ing dalem keikhlasane pira-pira ngamale Zaidin. Rupane apa? Min muro atin nasi, yaitu berupa mameri menungso. Watasonu ilan gawe-gawe bagus lahum keduit nas. Orang zuhud itu kalau beramal ya apa adanya, tidak karena ingin dilem wong ya. Nek akeh wong terus diundak-undak ne api ya ora ya wis. Baik ya baik, itu aja, enggak usah ada motivasi macam-macam. Mereka tidak ada tujuan selain Allah. Wa talabil aghrodi, termasuk cacate meneh. Wong zuhud itu enggak ada cacat. Berupa apa? Wa talabil aghrodi lan apa jenenge? Orang golek tujuan. Orang golek tujuan ad-dunyawi ati kang bangsa duniawi alaiha ing atase amal minhum saking Zaidin. Ketika mereka melakukan amal taat tidak ada motivasi duniawi. Mergo apa li anahum krana satemene Zaidin iku zahadus padha zuhud sapa Zaidin fiha ing dalem dunya. Faya tahasalu mongko ngasilaken sopo Zaidin mono. Faya tahasalu mongko dadi hasil mono. Faya tahasalu mongko dadi berhasil lahum kedui Zaidin apa sing berhasil kobulu akmalihim keterimone piro-piro amale Zaidin, maka mereka berhasil mendapatkan qabulul amal, katrimone amal. Jenenge katrimo kuwi ya payu, jenenge payu kuwi ya ya payu ana regane. Lah nek cacat maksud kuwedi cacat ya ora payu. Ora payu kuwi ya ora nek nilaine. Mulane fa ya tawafaru moko dadi sampurna. Sampurna itu tegese lengkap, sampurna apa qaliluha setitike ngamal. Bisa babi dalika kelawan sebab mengkono-mengkono ikhlas keterima kabul wa yaksurlan tegese dadi akeh apa mau qalil sithik tapi iso dadi akeh. Ning suwalike warghibuna utai pura-pura wong sing padha seneng dunya iku tak tari anyar teko tegese nemplek, tak tari nemplek anyar teko menimpa him ing rogibun, ngenei him ing rogibun apa al afatu pira-pira cacat bahaya utawa ya afat kerusakan, rusake ngamal maksudnya al-mubtilatu kang bisa mbatalno, al-qadihatu kang bisa nyacatno fi ikhlasihim dalam keikhlasane rohibun. Mereka terkena penyakit amal yang bisa
menghilangkan nilai amal, bisa menghilangkan keikhlasan, membuat cacatnya keikhlasan. Nah, mengapa? Bisa babi ruhbatihim, kelawan sebab rubah. Bisa babi ruhbatihim, kelawan sebab rubah senenge sapa mang rohibin seneng fit dunia ing dalam dunia. Falatuk balu moko ora diterima apa amal minhum saking rohibun. Cukup no garuke kang kok. Nenek wis ora katrima piye fayakilu mongko dadi setitik. Fayakilu mongko dadi setitik apa amaluhum apa endi mang? Apa alkasiru barang sing akeh min akmalihim saking pira-pira amale sapa mang amale rohibun. Mergo liwujudin nuksoni krana wujude kekurangan fiha ing dalam amal, karena amalnya banyak kurangnya, jenenge kurang ku ya kurang lah iku nenek bocah ayu tapi pincang ngono ya lah situ ayu. Diwujudin iksoni krono wujudi kekurangan fiha ing dalam amal. Wakat kolalan teman-teman wasdawu sopo Amirul Mukminin Ali ibn Abu Talib radhiyallahu anhu. Kunu ono sirokabe likobulil amali maring ketrimone amal iku asad duluweh nemen-nemeni apane ihtimaman perhatiane mingkum saking sira kabeh lil amali tinimbang saking amal. Jadi kalian itu hendaknya lebih memperhatikan amal daripada memperhatikan ketrimone amal daripada memperhatikan amal. Fa innahu mongko sak temene amal iku layakilu. Fa'inau mongko sak temene sa'an kelakuan iku layakilu ora iso diarani setitik apa amalun amal ma'at takwa sertane takwa. Wa kaifa yakilu lan kaifa kaya apa yakilu dadi setitik apa amalun amal ya takab yutakab belukang diterima apa amal. Bagaimana amal itu bisa dikatakan sedikit kalau bisa diterima? Wong sing nrimo Gusti Allah. Waqat wasofa, nah teman-teman wis nyifati sapa Allah. Sapa Allah taala, Allah taala zikrul mukminina ing zikire wong mukmin disifati bil kasrati kelawan sifat kasroh. Wong mukmin ku lek zikir diarani akeh. Mergo apa lima krana barang tadomana kang mengku ing ma apa mau. Lima krana barang tadomana kang mengku apa zikir hu ing ma, karena zikirnya orang mukmin itu ada kandungan berupa apa min wujudil ikhlasi rupane saking wujude keikhlasan. Wa adami riya'in nasi lan ora anane mameri menungso. Wong mukmin ku lek zikir ikhlas, tidak ada riya. Mulane fakila mongko den dawuhaken fi qouli ta'ala dalam dawuh ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsira. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa ladzina uzkuru padha zikira sira kabeh Allah ing Gusti Allah
Zikron kelawan zikir kasiron kang ikhlas. Ngono lek maknane. Jadi kila dijawaken ada yang mengatakan yakni ngersake sapa Allah kholison ing zikir kang ikhlas. Lah kenapa kok diarani kasiron? Dari sini fasumia mongko diarani apa al-kholisu zikir kang kholis kang murni diarani kasiron yang zikir sing akeh. Apa itu zikir kholis sing akeh iku mau wa huwa utai zikir kholis iku ma zikir kholasot kang murni fihi ing dalem zikir apa niatu niat liwat jillahi krono wajahe Allah krono zate Allah al-azimi kang agung wa wasofalan wujnifati sopa Allah zikrol munafikina ing zikire wong sing munafik disifati bilkilati kelawan sifat setitik. Nek zikire wong munafik karo Allah disebut setitik. Kenapa? Lima krono barang istamala kang mengku apa zikir alaiye ngatasi ma zikire munafik mengku apa rupane min adamil ikhlasi saking oranane keikhlasan wa wujudi riya innas lan wujudi mameri menungso. Mergo zikir wong munafik itu mengandung sikap pamer. Pakola moko dawuh sapa Allah taala yuraunan nasa wala yadhkurunallaha illa qalila. Iku wong munafik. Yuraunah padha pamer sapa munafikin anasa ing menungso. Wala yadhkuruna lan ora padha zikir sapa munafikin Allah ing Gusti Allah illa qalilan kecoba mung setitik. Zikire akeh tapi sing dienggo eling Allah setitik. Yakni ngersane sapa Allah ghairu kholisin. Kale ora apa ghairu kholisin ingkang ora murni. Warwiya lan den riwayataken an Abdillah bin Mas'ud saking sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kala wis dawuh sapa Abdullah bin Mas'ud rakatani min zahidin alimin khairun min ibadatil muta'abbidina al-mujtahidin ila akhirid dahri abadan sarmada. Rakatani utawi ibadah rong rakaat min zahidin saking wong zuhud alimin kang alim zuhud alim ibadah rong rakaat iku khairun luwe bagus min ibadatil muta'abidina tinimbang saking ngibadahe wong sing ahli ngibadah al-mujtahidina kang temenanan ila akhiri dari maring akhiri mongso abadan selawase sarmadan terus menerus. Jadi seandainya ada orang ahli ibadah ora zuhud metu wenteng ibadahe sepanjang masa itu masih kalah dengan ibadahe wong zuhud sing mung rakaat. Mergo wong sing ora zuhud kuwi mesti oleh-olehane mesti sakliyane Allah. Nah, sing sakliyane Allah kuwi mesti entek. Entek kuwi ora enek regane. Wa qala lan dawuh sapa badu sahabati setengah sahabat lisot dari tabi'ina maring pengarepe wong tabi'in. Jadi sahabat kuwi santrine Kanjeng Nabi, lek tabi'in iki santrine sahabat. Santrine sahabat jenenge tabi'in.
Nah kuwi tokoh-tokoh tabi'in iku didhawuhi karo para sahabat. Antum utawi sira kabeh tabi'in. Tabi'in iki tak gak tau menangi Kanjeng Nabi, tapi menangi sahabat. Tabi'in antum utawi sira kabeh iku aksaru luweh akeh, apane akmalan ngamale. Jadi lek ndelok ngamalmu kuwi ketoke luweh sregep timbang para sahabat. Jadi awakmu kabeh tapi ini ku aksaru luweh akeh apane akmalan amale wajtihadan lan tenanane min ashabi Rasulullah tinimbang saking sahabate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi tetep wahum utawi ashab iku kanu ana sapa ashab iku khairon luwe bagus mingkum tinimbang saking sira kabeh. Ngamale sregep awakmu timbang sahabat, tapi sahabat iki tetep luwe apik timbang awakmu. Kila didawuhaken, ditakonaken, walima dalika. Walima lan krana napa? Walimalan iku krana napa dalika utawi mengkono-mengkono luweh apik lah kok saged ngoten ngono. Kala jawab sapa ba'du sahabat. Kanu ana sapa ashab sahabat wi iku azhada luweh zuhud mingku tinimbang saking sira kabeh fi dunya ing dalem ngadepi dunya. Sahabat-sahabat kuwi ora do kedunyan, tapi lek sing awakmu kuwi wis mulai do kedunyan, ngamale ora tulus tapi ana pamrih renorno. Wan badi sahabat lan setengah saking dawuh sahabat, saking setengah sahabat aidon halih malih. Tabakna wis neliti sapa ingsun al a'mala ing pira-pira ngamal kulaha sekabehane amal. Aku kuwi ndeloki ngamal tak teliti kabeh. Falam naro mongko ora ningali sapa kita fi amril akhirat ing dalem urusan akhirat ora ningali ablago ingkang luweh cepet teko ning akhirat minazuti tinimbang saking zuhud bidunya yang dalam ngadepi dunya. Tidak ada perbuatan akhirat yang lebih cepat keterima, cepat masuk dalam hitungan baik yang melebihi orang zuhud. Kalau mulai zuhud ki langsung wis ora tolah-toleh mundak-mandek bablas langsung ngersane Allah. Wa qala lan dawuh sapa Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu anhu. Saaltu takon sapa ingsun Ma'rufan Al-Qarqi ing Ma'ruf Al-Qarqi radhiyallahu anhu. Anit ta'iina mengenai wong sing padha taat lillahi maring Allah taala. Ma'ruf Al-Qarqi ditakoki tiyang kok saged kuat taat sak monten iku napa sebabe? Ngono. Bi ayi syai'in kelawan endine suwi-wiji kadaru padha kuwasa kuat sapa ta'in kuwasa alat taate ngatasé nglakoni taat. Mong taat-taat iku iso kuat ngoten iku modale napa? Faqala mongko jawab sapa Ma'ruf bi ikhrajid dunya. Sebab oleh ngetokaken dunya minen kulubihim saking pira-pira atine ta'in. Mergo atine ora kabotan dunya. Walau kana lamun ana apa saeun suwi-wiji minhu minha saking apa dunya ana iku fi kulubihim ing dalem atine ta'in. Seandainya ada sedikit aja di dalam hati mereka mengenai dunia, ya masohat mongko ora sah
ora sah iki tegese wis ora payu. Lahum kedue to'in apa sajdatun sujud siji. Jadi walaupun melakukan sujud sekalipun tidak bisa sampai ke akhirat. Wa qala lan dawuh sapa Syekh Abu Abdullah Al-Qurasyi radhiyallahu anhu. Saka wis wadul sapa ba'dun nasi setengah menungso lira julin maring wong lanang minas sholihina saking wong soleh. Ada orang yang sowan ning gone wong soleh mengeluh kepada orang soleh ini apa keluhane anau sak temele ba'dun nas orang ini iku yak malu ngamal sapa ba'dun nas amal al birri ing ngamal bagus tapi walaya jidu lan ora nemu sapa ba'dun nas halawatan ing rasa nyaman fi qalbing dalam atine ba'dun nas. Jadi yus ngamal terus tapi ngamal itu rana enaknya belas jadi di ngati itu bangga obah orang nyaman wakola mungkin jawab sopo mang rojulun minas solihin yang ditakoi itu menjawab rojulun minas solihin dah iya wong li anak indaka di anak indaka pinta iblis di anak indaka krono sak temene iku tetep krono sandingi siro apa pinta iblisi pinta iblisa anak wedo iblis lah kue dijejeri anak iblis apa iku wahya utawi anak iblis iku adunya dunya wala buddha lalu mesti ae dilabi kedui bapak apa an yazuro arep yento nyambangi sopo ab ibna tau yang anak wedone ab ibaitia yang dalam omai binta ibna tahu la omai apa wahwa utawi omah iku kolbuka hati siro la wong omahmu apa atimu di omahe donya ngono ya. Menti sombang-sambange karo bapake. Wala yu'athiru. Wala yu'thiru lan orang labeti. Yu'thiru orang membekas, orang labeti apa dukhulu mlebune iblis. Orang labeti illa fasadan kejaba ing kerusakan. Iblis itu ning dia mesti ngerusak mlebu ning ati atimu rusak wa kanalan ana sapa Abu Muhammad Sahal radhiyallahu anhu iku yaqulu dawuh sapa Abu Muhammad yuk tazahidu bakal diparingi sapa Zaidu wong sing zuhud sawabal ulama yang gajarannya ulama wal ubadilan aling ibadah sumayuk samu nuli didum apa ganjaran alal mu'minina yang ngatasi piro-piro wong mu'min apa sawabu akmalihi piro-piro ganjarannya ngamale wong sing zuhud gambarnya saking akai jadi ngamali wong zuhud itu didum kabeh wong mukmin ki cukup kala dawuh sapa Abu Muhammad Sahal meneh wala yura lan ora ditingali fil kiamat ing dalam dina kiamat sapa ahadun wong suci afdalu kang luweh utama min di zuhdin tinimbang saking wong sing zuhud wong kang duweni zuhud alimin kang alim wariin kang wirai zuhud alim ngati-ati niku sok ning akhirat wong paling ngetop setelah para nabi
Wes, itu semua tadi menggambarkan mutu amal itu bukan karena banyak atau sedikitnya, tapi mutu amal itu karena kesungguhan hati dalam berikhlas. Maka amal itu bisa dinilai bukan karena perbuatan, tapi karena rasa yang mengamalkannya. Berikut ini adalah membicarakan tentang nilai kebaikan amal yang lebih spesifik lagi, yang berkaitan dengan ahwal. Husnul a'mali utawi baguse ngamal iku nataiju husnil ahwali. Husnul a'mal nataiju husnil ahwal, wa husnul ahwal minat tahakkuk fi maqamatil inzal. Iki hubungannya mbek makola sing dhisik kok. Dadi ana waridatul ahwal biyen iki kok. Husnul amali utawi baguse ngamal iku nataiju husnil ahwali, hasile baguse ahwal. Kalau ahwalnya baik, maka amalnya baik. Bolak-balik tak terangno, amal kuwi perbuatan fisik, ahwal itu gerak-gerik hati. Jadi kalau gerak-geriknya hati, kerentek-kerentek hati, omong-omongane hati itu baik, itu namanya ahwal, husnul ahwal. Maka yang muncul amal itu mesti akan menjadi baik, perbuatan fisiknya menjadi baik juga. Wa husnul ahwal utawi baguse tingkah tingkah hati, wa husnul ahwal utawi baguse ahwal tingkah hati iku minat tahakkuki sangka oleh tenanan. Tenanan fi maqamatil inzali ing dalem maqamatil inzal, ngenggoni oleh memposisikan Allah. Inzal fi manggonaken Allah, manggone awakmu ning panggonan apa, terus kowe ning kono memasuki, menempati posisi itu dengan sungguh-sungguh. Nek kowe dimakomno dadi petani ya petani sing tenanan, kowe dimakomno dadi pedagang ya pedagang sing tenanan, nek kowe dimakomno dadi santri ya santri sing tenanan. Tenanane kuwi piye to maksude tenanan kuwi? Tenanan menjadi lahan ibadah. Jadi inzal posisimu itu posisi kehambaan yang ditentukan oleh Allah. Mergo sing jenenge hamba kuwi karo bendarane karo pangerane dikai tugas yang berbeda-beda. Nah, penempatan posisi penugasan itulah yang harus dilungguhi tenan, dinggoni tenan, iku jenenge tahakkuk bi maqamatil inzal. Di sini ada istilah husnul a'mal. Husnul a'mali utawi husnul a'mal, apa husnul a'mal iku taufiyatuha, oleh menepati amal, menepati memenuhi bima kelawan apa ae yajibu kang wajib apa malah kedua amal. Yang dimaksud husnul a'mal itu adalah ketika amal itu memenuhi apa yang harus dilakukan itu, termasuk syaratnya, kromonya itu komplit. Apa kuwi sing mayajibu sing wajib itu apa? Rupane min surutin saking pira-pira syarat, wa adabin wa adabi ubudiyatin lan tata kramane kehambaan lillahi taala maring Allah taala.
lari tolak bihadzin ajilin ora krono nyuprih kepentingan ajilin kang bangsa dunya kang gigi kepentingan yang sekarang sesaat di dunia ini enggak juga wala li sawabin ajilin lan ora krono ganjaran kang arep teko. Jadi tidak mempertimbangkan kepentingan yang sekarang, juga tidak mempertimbangkan pahala. Wa husnul ahwal itu tadi husnul amal. Ya terus husnul ahwal itu yang bagaimana? Wa husnul ahwali utawi sing diarani husnul ahwal tingkah hati diarani ape iku tingkah sing piye? Iku antakuna arep yen to ana apa ahwal ana iku salimatan selamat minal ilali saking pira-pira penyakit wa ta'awi lan pengakuan mau sumatan kang den sipati ditandani disifati diberi tanda bisi mati sidki kelawan tanda-tanda kesungguhan wa tahakuku fi maqamatil inzal. Ini ada istilah tahakuk fi maqamatil inzal, ada apa mang husnul ahwal husnul amal, ada husnul ahwal, lalu ada tahakuk fi maqamatil inzal. Apa itu yang dimaksud tahakuk fi maqamatil inzal? Iku huwa utawi tahakuk fi maqamatil inzal iku irtiwaul qalbi krasa kepenake ati. Nah ini kamu diposisikan oleh Allah di manapun atimu penak wae. Ora terus aduh kleru aku ning kene penak ning kono ora ngono. Dadi bahasane wong mertamu ngono dipinarakno ning dhewe karo sing di omah kowe manut ae lan ora ngresula. Irtiwa kuwi krasa seger, krasa penak. Wa utawi tahakkuk fi maqamatil inzal iku irtiwaul qalbi. Krasa kepenake ati bima kelawan apa ae yunzilu kang manggonaken ueng ma sapa alhaku kusela ueng abet ueng sapa mang ya abet sapa alhaku kusela taala fiing dalem ma. Jadi ketika seseorang itu diposisikan Allah di dalam apapun posisinya dia merasa nyaman. Apa kuwi contone posisi min maqamatil ulumi min maqamatil ulumi saking pira-pira maqam keilmuan wal ma'arifilan kemarifatan bihaitsu yantafi kelawan sikirane wis dadi ilang anu saking ati apa sing ilang kulu sakin saben-saben keraguan waroibin lan tegese ragu tidak ada keraguan mantep karena semua diyakini itu Allah yang meletakkan. Wadi salah satu utawi iki perkara telu apa itu tadi al-a'mal al-ahwal lan maqamatil inzal tiga hal ini almaru tukang wis ditutup murut tabun dan urutaken apa ba'duha setengah salasah ala batin yang atasnya setengah dirotakan itu tegese munculnya urut jadi sing jobo kuwi jenenge amal terus jerune sithik jenenge ahwal jerune meneh jenenge maqamatil inzal itu urut jadi maqamatil inzale ditoto nggo terus muncul husnul ahwal. Oleh husnul ahwal ditata tenan muncul husnul amal. Iku wis ngono kuwi. Iku sing wa utawi urutan
wa utawi murattabun ba'du ala ba'din niku makna ma maknane barang ya kulo kang tau dawuh ing ma sapa Al Imam Abu Hamid Al-Ghazali radhiyallahu anhu. Imam Ghazali nerangno ning gone kitab Ihya ngono mengenai soal maqam itu tadi. Dawuh Imam Ghazali piye? Dawuh Imam Ghazali labuda. Labuda ora kena ora. Fi kulli maqam ning dalam saben-saben maqam. Min maqamatil yakini saking pira-pira maqam yakin. Setiap ada maqam yakin itu mesti ada tiga hal ini. Apa min ilmu wa halilan hal wa amalilan amal. Nah itu disik dhewe ilmu kesadaran. Lewis sadar terus enek obah ati mulai obah ya wis tak ngene ngono. Lah kok muncul seneng jaba awake bergerak. Fal ilmu maka urutane ilmu itu tadi yang maqamatil inzal itu namanya ilmu. Fal ilmu mongko tahe ilmu iku yuntiju ngasilaken apa ilmu al hala ing hal. Ilmu itu bisa menghasilkan hal. Wal halu ta'i hal iku yuntiju ngasilaken apa hal al amala ing amal. Ngono urute. Wa hadza utawi iki makna keterangan iku al kalamu dawuh alati aladzikang zakaro kang usnutur hu ing ladhi sapa al mu'alifu mu'alif Syekh Ibnu Athaillah rahimahullah nutur nau al istidlali wa hadzal kalamu ngene-ngene khabare kuwi wa hadzal kalamu utawi iki dawe Ibnu Athaillah wa kalamu taiki dawuh aladzikang zakaro kang wis nutur ing ladhi sapa al muallif rahimahullah taala iku ngono dadi khabar iku nau istidlalin semacam pembuktian iku nau istidlalin sak maceme istidlal pembuktian alama ing atase dawuh ola kang wis dawuh ing ma kala kang wis dawuh sapa mu'alifu ing ma fi zaidi ing dalem soal zaid war raghib lan soal raghib. Jadi ini makalah ini tadi mengenai husnul ahwal dan seterusnya tadi itu merupakan bentuk pembuktian mengenai makalah yang sebelumnya. Kalau sebelumnya di jawune apa makola amalun baroza min kolbin zaidin, amal itu tidak bisa disebut amal kecil, amal sedikit kalau yang mengamalkan itu orang yang zuhud lah. Zuhud itu sifatnya hati gitu. Zuhud itu sifatnya hati. Nah, hal itu tadi. Jadi zuhud, rohib itu sifatnya hati. Anjurunnya hati wis seneng dunya. Lha iku metune ngamal opoe kok ya arep diitung nganggo dunya. Lha terus bisane zuhud iku piye? Aku dipanggone ning kene iki sing manggone Allah ora kok pentinganku. Lah harus seperti itu. Apapun yang dilakukan selalu berorientasi apa perintahnya Allah, menerima anugerah Allah. Ora enek sing lepas saka Allah. Upama apik ya ora dienggo mereke ndeke wong aku dadi wong apik ora ngono, tapi Allah maringi keapian. Kacek sithik sakjane, tapi iku nilainya jauh berbeda.
wong muni aku wis apik ngono karo Allah maringi kaapian yo wado banget. Cara wong kuwi duwe maratua sugih ngono terus mantune digawe mobil akeh mek maratuane terus mantune muni ngene wah sugih aku saiki montorku akeh. Wong nek kancane dolan terus montor mau akeh kan. Wah aku kok mesti kemlintine metu ngono kuwi. Lah kuwi lek maratuane roh ning kamar buri ngono wah kurang ajar mantuku mesti ngono ya ta. Mobil aku sing ngekeki. Lah beda lek mantune metu tawaduke ngono malah ditambahi neh mek maratuane. Lho montormu kok akeh kan. Tak melok duwe aku. Mau kaya maratua. Lah tapi sing numpake sampean lek yo kuwi maratua ya apike ngono kuwi. Wis sesone ya sing sawahe gawenen ngono malah. Jadi ini kuwi aja gampang dakawi. Dakawi iku ngaku-ngaku kepositifan yang kamu enggak ikut punya karena yang punya hanya Allah Subhanahu wa taala. Intinya apa-apa kuwi jangan dinisbatkan kepada selain Allah. Nisbat maksudnya ngarani. Iki apik. Apik iko sing marahi wong termasuk dadi wong kafir nyembah brahala iku mergo menisbatkan kuwi. Nganggep lek brahala kuwi kuwasa, nganggep lek brahala kuwi ana kemampuan, ana potensine. Nek delok ngono kuwi ora mung brahala tok, termasuk engko ngamalmu barang iso dadi brahala. Kowe duwe anggapan nek ngamalmu kuwi enek potensine. Wong ngamal kuwi kan perintah, dudu sesuatu sing ana potensi tapi perintah Allah sing kudu mbok lakoni, lah sing duwe potensi ki Allah. Kudu terus dipilah-pilah seperti itu. Ben ora terjadi salah tempat. Wong menungso ora iso ngaku iso kan dadi salah tempat. Wong sing maringi Allah kok terus mbok anggap penggawean sing maringi kan ya salah tempat meneh. Nah, kesalahan-kesalahan seperti itu terus mengintai kita. Maka kita harus terus berhati-hati. Lata terukil dikro li adami huduri kama Allah. Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an kulli sahabati rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa salimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubti ya mu'id ya rahim ya wadud aghnina bi halalika an haramik wa bi fadlika amman siwak wa bi ta'atika ma'asyatik rahmatika ya rahmar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.